langgong ing trio mangu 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 hongkong kanduhan rimang lelino tanpa kahanin yen tan tulus mengku tyahutomo Sumantri purwo madya wasana wis kecakup wis tita panyawange Prabu Arjuna Sasra keluwianmu saset dudu menungso kawegikanmu ngungkuli dewa kudune sing menang garwa Citrawati dudu pun kakang nanging siroyani mung bae laku ning lelakon sadengah titah mung manut marang wasesaning papasten yayi tampanan wa ing kasetyan sira wenang ngunduh darmanira kang sejati syaratmu bisa madangi negara Maespati kadigdayanmu bisa ngayomi sagung kawulaku raga lan jiwamu bisa madahi karepe Prabu Arjuna Sasra sira ndak wisuda wenang dadi Mahapatih Suwanda Mananiro layu gumelku cemrah maratani siluwun sangat mboten nginten bilih paduka ngingmu buta bajak kenging menapa Taman Sriwedari ingkang indah dados klangenaning garwa paduka Citrawati nanging kula rumaos mboten jenjem mapan wonten mriki menawi buta bajang mboten kasingkiraken Dewangkara ingkang lermanguswa kang mayon kanyelang memanise wadananira layu kumelku cemrat maratani marang sarirani pohon Sumantriku aku gorangira apa lakumu dibantu demit singkirno patenono buta bajang kang ana taman iku Thank you.
kedap kedap ong jroning nala lir kalinde nyasrinoban ruda pekat pekat wuse ini aku rengga lungo seko taman sebetari kene kakak kowe aja duweni pangira yen to aku ngetok-etok lelabu aku babar babar pisan ora yo kakak aku mbiyantu dulurku kakak nanging yo kene lakune lelakon kudu kaya ngene Prabu Arjuna Sasra ora luput kae ora salah kakang kowe nggawa keris ligan aku wis ngerti karepe ratumu kakang tak tanggunge dhewe tak tanggunge dhewe ya kakang aku wis seneng dulurku dadi piyayi aku kudu nyingkir mung aku kandha ya kakang laraning luput kuwi jenenge penandang kepenak ing bener kuwi jenenge ganjaran bener luput penak larane kuwi diarani karma tegese penggawe saka wae ing penggawe mulo aku dadi menungsa lumrah ngrumangsani luput tegese aku kudu ngakoni benering pengadilan kodrat ora susah mbok singkirke aku bisa nyingkir saka donya nganggo caraku.